Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in asma'in. Para rawuh jamaah kang mulya, alhamdulillah kula nyuwun jeneng berkah kaliyan sehat walafiat. Mugi Allah tansah paring keberkahan dhateng sedaya saged ngrampungake poso dekahi sae kangge kebak barokah rohmatullah Ramadan. Alhamdulillah sedaya iki kalih Mas Mu pun digembulke pendel omah. Timbang kita nabo, sedanten niwu jane sakit mawon pareng ditutur teng tiang mesti sakit. Jadi kuabeh umpamane dipaksa kon apa kan pidato mesti sakit ngoten. Mula yo nggo latihan ngoten. Sesuk dadi dadi ngene. Kadang kalau nanti tanggal tetian, ya, ngapa untuk tadi gila gitu? Ngelmu nih mune nih malah saking rencang-rencang tiang-tiang yang kan kadang kalau biasa itu orang keringat deh gitu jebule yo duri, itu sebeda. Walaupun nak cara kalau nih kita kialat silaturahim, silaturahim di samping kalau ya iso ngaji karo sanesipun silaturahim umpamane ngaten cara nek taslim kula pengin iso silaturahim kalih Mbah Haji Bakir almarhum kali ini ingkang ate berjuang wonten mriki khotbah niku nggih Mbah Haji Bakir umpamane umpamane Kang Topan niku saged mesti tak kok Kang Topan di silaturahim karo Mbah Ahmad Syafi'i kan ngoten niku Pak Bayan, Rien, Pak Bayan, Pak Sare, Rien, Ibu, Sorong Mbah Ahmad Raji, Mbah Sukemi, Kali Mbah Subari, Mbah Selar, Kalian, Ibu, Ibu, yo, gampang ane, sesepuh-sesepuh, aku memberiki. Ini alat silaturahim. Jadi, buatan mung sekedar, hal ini paling ingat, buatan orang mungkin selingnya. Ini alat silaturahim, ben mungkin, poro simbah-simbah, poro sepuh, ikan sampun, kuntur ngersana Allah, ini ku nggih rumah semen di samping, ini yang marem, ngerti ini ku jadi kabeh ini ku hikmah pun kada no, utuhu ila sadar bika bil hikmati wal mawadzatul hasanah wajah jelum bilati ya hasan jadi mas kulon mas yasin nggih kulon kan mulai berakit tangkisan kok mulai jadi saya kuliah sepuh kulon ngerti mas yasin, wilah aduh men ngerti supaya nak berbudur, tak lekas bagi ngelmu yang pedut tanda muka-muka itu ya keturutan atau mawar gitu. Nah, itu maksud pula apa kok ini apa ini kuliah subuh mungkin di gilir itu maksud pula atau itu di samping itu lah kadang kalau jenengan itu lah ya untuk bahan-bahan sing selama nikah dia rapat yang jaga seorang mau pendel ibu kita perenang ibu kurang boleh buat kita nong reneng istilah pendel ngono ki ora terus kaya ini lek taslim mboten kadang kan awak dhewe ora nyono nak piyambak iki jebule yo cerita iki yo pinter men kan ngono ya to biyen gawe naskah drama kaya sayang ora ditulis ya jane ya apik biyen butuh-butuh gawe drama kok ya apik terus Pak Sare Pak Bayan sampai turun hikmah sing awake dhewe niku ibaratnya kaya kejutan ngoten oh, jebule ini lho ngoten niku. Niku mauidzatul hasanah piwulang sing apik ngoten niku. Jane kula pun ngubungi anu Mas Darir Pak Tur sire perwakilan Kong Kenteng ngono iki. Jebule yo bisa mundur mawon. Terus arep tak wakil Mbah Soleh Kolek Jono yo ketok yo. Kita ya dengan mengkotek wirang no sakit itu ya
Jadi maksud kula mboten iku, sebab napa masjid iki yo duweke wong akeh, duweke wong sak bayan mboten niku. Engko nek desa bareng-bareng ning Guyung niku insyaallah masyarakat yo do luweh napa luweh remen dengan gondo luweh remen luweh ayam. Saya sadar ini kalau alat ini ke sesu. Jadi sini Pak Ben nonton betul. Nah, kalau dia yang yang, ya sesu anu nak Pak Bayan, Pak Bayan, nak Pak Ben betul. Seng saya kian tu je Pak Cari tu ni Pak. Yes Ben. Kadang Pak Cari itu penting juga tu. Apa mengopon? Nah, kadang lungguh saya itu, kalau mengkacang arah pulang bingung kok. Iki arah muni ngopon nengron. Diundang nanti kendalan kadang bakalé kecil kalau bakalé sultan ngopon. Iki mah muni ngopon ya, bro. Eh jelas apa? Ini kalau mik, iya. Ibu mat mengair, ibu mat limuni ini gitu. Ya alhamdulillah ya insyaallah. Jadi kafiri insyaallah. Kororawe kamu ya, iki mbon sedasa dinten maksud kula ngeten. Mesti ini awal dewi tambah tua soalnya ngamali ayat tambah macam ni. Ya pun betul ditambahi. Tambahnya rata. Jadi awal dewi beniso tambah meningkat. Jadi turunnya awal dulu rahmah 10 hari pertama itu. Rahmah, rahmah itu Gusti Allah. Niki pun diparingi kenawa iki. Lah iki lekas niki awak dhewe mlebu napa? Layanul maghfirah bibeni sing kebak pangapurane Gusti Allah. Dadi statusnya meningkat. Mudah kelase. Lah nek kelase mudah, mengke amaliae yo nek iso niku mudah. Mudah buat tengkarah. Mulai besok mungkin wirid solat baru mungkin dikumpliti paling mudah atau paling jauh tolong menit lima menit. Kumpliti apa? Mungkin besok yang penting jenengan untuk ke pulau. Niki wirid baru solat mungkin dipas ke kali dengan nanti diancar ke kali kali nabi rindu pun nanti yang bapak niko. Niku sepeda kapan kali pun. Mulai sesok, nak mungkin cerai. Mulai sesok, suha tadi belum rekanat. Ngeteng ribon kira-kira. Mudah ya buruk kuhi. Orang kongko tak tambahin ngaji jam walu esok, buruk itu kurang. Kalau yakin nak tak tambah jam ngaji ngesok jam walu jam songa yang jenis sudah tegal sih. Walaupun layai yang tegal mesti ngurup. Ya ini saya buat itu. Kalau dikumpul, gurumu jam aja, ranggagas bodoh. Yo kabeh iki gagas ora ning sing gagas iki to. Ni yo gagas iki karo karo mlaku, karo le poso iki yo sempurna. Dadi mulai rencanane ngono iku, mulai sesuk bar salat, wacane Fatihah, ayat kursi ditambahi kulhu, kul farakul. Nah, ten niku lha iso kabeh to niku nggih. Nah, tambahi guru kuwi karo tambahan sithik. Kalau mungkin dungane yo sesuk rasa dawa ngono. Dungu-dungu layak penat ya ini. Mungkin ada amin mereka. Nah orang amin just turun terus kata paling penat uang ini uang mana ngopo-ngopo itu turun paling penat. Soalnya sebab nak seng orang ngantuk yang di jumel munut makanya. Nuh penat yang ini. Or nanti yang saya bu maksud pulau nak. Kuliah subuh di pinggiran ya nonton itu padha karo khotbah Jumat kok jenengan ra tau khotbah ora padha rekam dan ning wau makna silaturahim kalih para sesepuh ingkang sampun napa ngulwi blognya sedaya lan iki ginting-ginting bangke sing nom-nom kabeh ngoten niku. Kaya ngono jeneng penting diundel-undel. Undel-undel itu kenapa? Ayo, untel-untel itu piye? Kelingan. Ora gur kelingan.
Jadi jeneng untel-untel niku nenten Semarang niku olah-olah dibungkus nganggo kain niku terus ditaleni kenceng. Engko nek wis digo mule, nek wis dikule kuwi didum wong sak omah dipangan bareng terus kudu entek untel-untel. Jadi barang penting diuntel-untel niku apa? Awake dhewe niku nek iso pengajian terus kegiatan kuliah subuh ngeten iki sak piturute iki iso njipuk intine, njipuk poin-poine endi sing kira-kira iki kok iso tak lakoni. Daku sing kudu tenan-tenan dieling-eling diamalke tur diwulangke wong sak omah. Sebab apa awak dhewe kabeh iku dai, kabeh iki wong sing ahli dakwah. Sing kira-kira anak bojone kudu dituntuni, yo kudu dituntuni. Kewajibane wong ngaji nek wis tekan omah genti mulang keluar go jane kudu. Digrawat dhewe tak sing bab iku dereng patekne. Jadi mulai terus lagi bapaknya bar buka apa bar darus kaya karo bojone ngaji tidak pun ditambahi bang jadi ini jenengan gua ngelampi sholat bapaknya nak berbodoh so sholat maknanya engkau yang harap ini memasai rasanya mau sholat rasanya mau sholat dan apa panik sepenting ayo engkau sholat jamaah kalau sah omah lu ngerti anak bojo jak jamaah jenengan imam barniku ora sah donga ngarapal. Terus pokoknya langsung jenengan balik ten niku engko ngejak rembugan anak bojo. Kiapike awake dhewe piye le arep somben temuju nang Gusti Allah wong adu iki ora mikir kahanan dunya ora ngoten niku lho. Niku. Niku kira-kira wong lanang-lanang ngutur anak bojo sakit betul. Nah, kula latihan ceramah to iki. Gampang aku dijak sing apik piye kegiatan piye ya makne iki anake dhewe wis umur semene yo lakon ngaji. Oh ngaji angel itu Pak diterke lho ngoten iku lho. Sing ngeterke aku kok kowe ngoten apa niku. Wong kula nak delok wong ngeterke sekolah anak-anak niku wonten Bilal niku lho. Sing ngeterke iki timbang wong wedok akeh wong lanang iki Pak. Lho saya itu terus kok iki bar ngeterke ngene do ora mule. Sing TK, anak TK niku ora mule menangan iki ora mule ngenteni jam 10, jam 11. Ning kene do ngobrol. Aja mule okeh men kutho niku lho. Okeh men wong lanang ora nyambut gawe, sing nyambut gawe sing beda. Mula sing lanang kae gawe yang ngeterke anak niku diburuhi bojone. Ngene iki enek niku wis pakne anake terno sekolah kok perdoeng nyambut gawe menunggui waktu bapak ini bisa mau kejen pria kaya lu ya apa yang ngerti ini kurang apa-apa. Nah, jadi ngerti ke anak penting, nak memang bocah ngerti angel jadi ngerti yoleh terke sekolah kok angel terke, yoleh tak terke, yoleh tak terke anak perut, kok tak jajak ke orangnya sudah coba tak jangan cepogo, benar ya. Sekolahnya pedut, jajannya yang cepogo, tapi meriah nih atau mangkati jajan ngaso, boleh-boleh usahawan baik, itu kita pelajaran. Jadi cara nih ngarah ke anak kan ngeten niku, jadi anak niku didorong semangat. Kadang nak berjalan pangkon, tak ira gelum di pangkon, pangkon. Nanti pangkon ditutke, dijajake, napas dedet sangoni, duit ngoten niku niku bocah iki ya dadi semangat ngoten niku. Pun dalenge maca kitab futuh. Kurang-kurang dino kok guru untuk patang larik yo ben wis pokoke sak sak penake mawon nggih. Karo geliak-geliak kula suwe-suwe rampung. Nah sing awan niku mun entuk halaman 54. Insyaallah tanggal 20 rampung. Engko nak rampung kowe iki genti dibacuke awan. Asyhadu ingsun yekseni Allah ing sak temene la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah kang iso dijaluki pitulung iso dibus pindhi sembarang kalih illa jaba namung Gusti Allah
Iki nek awan pun tak terangkan iki mirip. Asyhadun iku ungkapan batin, mboten zahir. Pasaksen iku luweh ene nggon batin. Nek awak dhewe nyatane diarani nyeksen iku ya ya ora nyekseni Gusti Allah pripun, Bu? Nek jenenge tak bolak-balik asyhadu an la ilaha illallah, saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Saya bersaksi. Itu berarti jenengan napa niku? Nyek nyekseni. Umpamane aku ki nyekseni dhewe. Kayak mau sing mangan greh du tikus ning kucing umpamane. Aku nyekseni niku ora mboten. Ora nggih. Ora. Karena aku nyekseni orang ana pangeran kejaba Gusti Allah. Jenengan ora mboten. Mboten. Lah dadi lan nyekseni pripun niku? Jenengan bener-bener wis nyekseni Gusti Allah dereng. Guru. Nak nyekseke kekuasaane Gusti Allah pun dereng. Apa contohnya? Nggih. Oh iya. Dunia saisine niku nak teorine wong komunis niku dari tiada menjadi ada tanpa ada yang ada. Kamu nunggu kuwi kok. Kuwi ana karepe dhewe wong ra tau ana wong nek Gusti Allah. Gawe watu, gawe lemah orang yang ngomong-ngomong, ngono kuwi iki. Lho, malah nak cara filsafat niku niki mbon awan-awan ki wis tak tau tak aturke. Jane iki sing bener kuwi dunya sak isi niki mbuktekke enenge Allah apa Gusti Allah kuwi mbuktekke enenge dunya kuwi. Kula dibalik to yo. Iki berawal kang keyakinan oke, saya kira saat dibahas itu tidak mulai malah jumlah yang ini saya ingin jenengan mau jawab aku harus nyekseke kekuasaan Gusti Allah pengaruhnya tengah apa itu apa? Nak memang dunia saya sini umpamanya itu benar dunia saya sini eneng apa itu kabe ahwal kahanan ini pancen kekuasaan Gusti Allah. Iki kudune pengaruh apa teng awake dhewe? Ngono. Pripun? Dulara sabene agar ditokke ucul beradat kecemplung kali mati. Kudune. Lah iya. Lenak dunia saisine pancen kekuasaane Gusti Allah. Otomatis kabeh pahanan kedadian iki lho ya kekuasaane Gusti Allah. Ngono ta? Lah wadhela kadang ngalami kahanan-kahanan sing di luar perkiraan. Kahanan-kahanan sing adik ora kepengin ngalami. Ngoten niku. Anak pancen asyhadu an la ilaha illallah. Wis iki wis awake dhewe konsepe ngono wae. Kabeh donya iki pancen kekuasaan Gusti Allah kudune ngalami kahanan kaya ngono iki, ah wis pancen dikersake Gusti Allah. Yunggo nak kepengine ilah nyeleng ini nak dadi tuku meneh. Kudune lak ngono ya. Eh? Iya, kudune ngono ra? Apa ngene, endi ya? Dewasa saat itu benoyo, nak usul tak dobinya utang malah kebunjuran malah mati. Iya, kira-kira apa yang dipodo-podo muni ini sing ngarep karo sing keri niku kepenadi. Arep ning nyatane benda dino ngalami kahanan sing ra ngenake jenengan sebute biasane piye? Oh, iya ta. Iki berarti seono napa? Kesenjangan antarane iktiqadiyah keyakinan sing diyakini yen kabeh iki kekuasaan Gusti Allah
karo sikap awake dhewe le nampa ka enak iki udare iso napa nggih urung iso serasi. Nah mula nek memang asyhadu la ilaha illallah aku nyeksake ora ana pangeran kejaba namung Gusti Allah, kabeh kahanan kudu iso ditampa dibalekke ning Gusti Allah. Fa tawakkal ala Allah in tusibka hasanatun tasuh niku saku turutan niku wong-wong mukmin kuwi akhire kanggo surat tobat iku gurukon tawakal marang Gusti Allah. Tawakal ki ra tau ngungkit-ungkit, tawakal ki ra tau nyalahke kahanan, tawakal ki ra tau nyalahke keadaan sing enten, yo ora golek salah ya iya niku tawakal. Sebab wis yakin yang iki iku kekuasaan urusane Gusti Allah. Niku maknane asyhadu alla ilaha illallah. Wong adik urip iku benda dina kelangan to Ibu ya. Kelangan ning ora krasa. Benda dina kulit njenengan sudah ngono. Mulane wong ditambah tuwa kulit ditambah tambah kisut. Nggih, sebab napa pendak dina sel-sel kulit niku do berguguran sing diarani sel-sel mati. Niki do riba. Dadine kaya bleduk nika. Mulane nang kamar mbok yo rapet to kaya ngapa sing konjoba rejo mlebu, angin rejo mlebu, nak jenengan eneng kono, engko ngerti-ngerti eneng bleduke niku sel-sel mati keng kulit-kulite jenengan. Jadi awak dhewe pendak dina kuwi ngalami kematian, mati sithik sonto sithik. Dadi wong mati iki pancen yo alon-alon. Iki jenengan ning kene iki do mati ning kene kuwi kulite do tiba. Ora krasa nemplek ning klambi, kebutke terus engko nak ning sorot sing lak ketok napa niku. Eneng kaya ya wis ngono kae. Iki jane kulite jenengan iki. Mula alat-alat kecantikan akeh, kuwi carane kulite ben tetep alus. Alah nek wis tuwa tetep kaya kisut mesti. Niki mati niku. Terus saraf-saraf awake dhewe ya tambah suwe, tambah pedhot, tambah sudo, tambah sudo. Dadi iki ya gur mati alon. Alon kelangan jane awake dhewe. Durung meneh dening kelangan rasa. Kelangan pengruhu, kelangan pandeleng sampai turute. Niki proses, napa? Proses menuju kematian. Kabeh kuwi ngalami, ya ora nom ora tuwa padha wae. Kuwi sing nom-nom gagah kaya ngono iki, iki jebule gedhe arep. Iya. Mulane nang nom mati ngalam iki ora kuwi. Wong mak hakikat iki ngono kuwi. Mula penekanan Allah ilaha illallah. Ora ana pangeran kejaba namung Gusti Allah. Menungsa sing fitrah niku jane kaya cilik. Cah cilik iki urip iki ora nang sedhewe. Didik yo biasa. Ora didik, ora gagah. Wis jane. Sing wis tuwa gagah nek didik iki wong umur piro? Lha saiki cacing-cacing opo maneh? Iki lho kaya sing nang ngarepku iki. Kowe iki mbok yo pakne mbokne iki ra didik, lha iki ra gagas. Wayah nyang masjid nyang masjid. Lah jane fitrah niku ngoten niku. Awak dhewe jane nak masalah donya iki karek kon nampa ngecakke apa eneke ditampa kan iku penak kuwi jane kudune ngono iki. Masalah donya lho. Wong sing dipikir kudune masalah akhirat. Dunya kuwi mung nggih piranti, mung nggih perkakas tumuju teng akhirat. Ning awake dhewe anggere lekas tuwa, apa meneh wis lekas duwe bojo, lekas duwe tanggungan, pikirane iki terus maleh. Ngono. Sing ketok kuwi dunyane. Jane iki dilalah konsep padha asyhadu alla ilaha illallah. Ning pikiran iki ora tembuju ning Gusti Allah. Apa-apa sithik-sithik ning Rasulullah sambat sebut
ngono kuwi. Niku. Amula nek sing tuwa-tuwa niku ya kira-kira iki ibadah iki apa rada kendhuk ya sik ndelok kang biyu iki wae mae. Mesti jenengan ya juga anu lho, ya en sing kate. Kuwi jenengan nak muter tas begi cah iki wirid apa mesti dobrakan ngono ya. Iya. Nek wirid apa lho iki ne? Sing tak wareke sik kok lakone ora. Lho dhek iki njaluk ijazah teng kula. Anggit mungkin ngawur ngono ora, sing ngawur kuwi jenengan sing tuwa-tuwa kuwi. Jaluk ijazah ya. Arep poso Daud njaluk ijazah. Sira gede wah arep poso arep poso kae ya njaluk Daud aku ra entuk sowe bar bodone lho ya ngono. Dadi ijazah mah wis oke sing gede-gede lah malah. Lah ditungake mawon iki mungkin iso terus istiqomah kan tuwa ngono carane. Kan iki dadi sek fitrah. Awake dhewe iki ibadah karo mikir dhuwit ngono kae awake dhewe. Lah ya cukup apa ora menawa. Lah niki sing sasa ngono-ngono iki ora gagas dunyo ora gagas. Niki nilai fitrah. Nilai kesucian batin sing berangkat saking asyhadu alla ilaha illallah. Mergo percaya karo kekuasaane Gusti Allah ngono. Dadi nek Quran didit barang apa aja njuk dungo makamu ngono. Njuk anu semprong mboten lho. Nggih-nggih, ra didit ya semruweng. Begitu semruweng nang nggone yupatun apa ngene Mbah Karmi. Genti yupatun Mbah Karmi wis semruweng. Pantang menah. Iyo karo iki abdan dendak lagu anak ora nang duwe ego nang ngene tas lemu mbak mamek sumur wong gendhi utang wis ben dianggap kewajaran urip ngono to nyekel duit yo wajar ora nyekel yo wajar ngono lho. Aja kagetan ora nyekel mumet ngamuk begitu nyekel kek kumah yo ora kelingan ana wis pokoke aku pengen kuwi pengenane iki ngono barang iki malah kadang anake harus latihan poso bareng ayo le jajan sing wae tak upahi limu poso wong upahi poso kok jajan gitu niki wong biyen iki enak sing ngono kuwi ya dadi asyhadu ora kudu nyekseni niku betul meripat sing ketok ngaku mboten pasak seniku iso bentuk iktiqadiyah keyakinan kencenging pikiran kencenging ati leten wujud nang Gusti Allah ngono lho kuwi penake ngoten niku wong biyen lair ya ora njaluk awake dhewe kuwi sing diparingi duwe dadi sugih biyen yo dongane cek cilik yo ora nang donga sugih sing diparingi pas-pasan yo ora ngarepke iki kabeh iku dipun apa ampun dilakokke kalih Gusti Allah. Beda nak narik arep. Wong semene kok iki nak narik arep kabeh pikire sugih. Kabeh pikire de apa ndumuk segini iki kangge to. Nak perlu pendak sasi ngijolke ya mitra ya. Kabeh ngono kuwi. Iki pikire ning nyatane piye? Nyatane urusane Gusti Allah mulane mecah ke apa sing eneng sing wis diparingi Gusti Allah kanthi rasa syukur. Syukur kuwi yo anane. Anak lahir disyukuri sing wis tuwa-tuwa wis randi anak bendi putune lahir syukur teng Gusti Allah. Ngono wae. Lah kata wong saiki iki anake tambah mah dadi piye kok. Lah tambah arep pakane apa eneng sing ngono. Awak dhewe ra kena ngece wong, wong ra duwe kok anak akeh. Ora masalah, kadang wis sugih mergo anak akeh niku, Pak. Lho niku. Sing golek balik kula contohke tangga kula Purwokerto mriku sing jeneng Pak Kasan niku. Dhewe urung di anake malah jan kerere ndek ra di apa-apa. Wis saiki anake limulah iki ya omahe ya apik ya ta. Sepeda motor yo ganti anak. Lah saiki malah boncenge bojone pas sepeda motorane nyang ndi urung bojone boncengan wong loro tok kuwi. Anaknya pernah ngomah
iki wis wewe aku anu lho aku saiki tak pacaran karo mbokmu iki anake nak pas mule joko neneng ngomah kowe nang ngomah genti aku sing dolan ngono ning dolan iku ora tok terus nyang bondi niku ora dolan marani sapa sing kudu diparani ya ana kiai wong sepuh parani ngono kuwi anake 15 niku lah yo lak kuwi gur bakul pitik nang pasar nak ngomadi pitik banyak pasar didompok badene pira tunggal iki tuku neh di modal sesuk neh ngoten niku nak lenggo akeh ngono to lenggo iki paling pitik yo 5 mah kadang kok ngono arang go pitik tek arang go pitik Pak tak telu lembut nanten kok masalah iki wis ngoten niku anu agur ngadang ning pasar nak Gusti Allah paring kuwi entuk rejeki lho ngono kuwi keyakinane kaya ngono. Sore-sore mulai bengi marani kula pas latem kula parani piye to Pak alhamdulillah angsal bati pitik loro ngosek to kowe iki mangkat ranggo pitik kok mulai bati pitik loro colongan ya aku menuh ta mboten to kula ngedolke to Pak 2000 3000 kadang nak jagung kok to Pak 5000 lha wong kuwi iso ngedolke wong selawe belantik kok pitik ya sebetulnya kalau nak belantik sapi rada patuh iya loh kalau nak belantik sapi ini nyendal kewahnya seketewu iya nyendal kewah seketewu itu durung nak kadang batin itu orang enggak tak sing didolnya ngobahi sing nuku ya ngobahi lah nak ini upamanya mulai langsung batin gitu. Ya ana no, nek lantek pitik disebut. Kok ya iso urip iso ngragati anake semono kuwi. Saiki malah sing rolas wis dunya budi gawe kabeh. Padahal biyen niku mangan ro anak niku mau wis penting iki. Paling kampung sagegem dudu iki kok. Kuwi ben iso didum karo anak-anake ngono niku. Kadang nak kepengin bakso saking dunya kepengin ngono iki mrime. Anak ibu turu kabeh, kono ro bojone yang pasar jajan bakso. Ada gemas men anak yang kono dirata omahan kok. Lha niku ngoten. Kuwi saiki alhamdulillah, kuwi saiki ndi HP ngono barang. Sing masuk iki yo tak telepon anakku lha saiki gayane ngono kuwi. Anak ning Pak Kes, anak Jakarta. Iki sing loro nang omah iki karep mangkat. Lah arep mangkat niku men anak iki telepon Pak Ajeng Lawah. Mangkat kapan? Bisa ini bapak terpundut, mesti aku udah mulai, apa ke mangkat sih apa apa? Nak bapak dari untuk gue betul jadi melapak. Dan aku boleh dibeli, dia gue tak melapak sih. Dan kok gue di sini bos keresah nih. Lu ini betul anak ngeluh, betul orang tua ngeluh ini. Gurar mangkatnya begawe, nak pak nurung menunggu mah urung salaman, urung mangkat. Perkara didendut di sini nih bos sih, lubang, betul kok. Jadi gue anak angin. Mak kadang gawe dhewe anak dhewe minggat serong dina ora ngerti to. Iki jenenge anak kok pinyang di ora digoleki ya. Dadi awake dhewe kene ning donya nek memang awake dhewe asyhadu alla ilaha illallah, yo yakin sing tenanan, yen kabeh iki pancen wis dikersake karo Gusti Allah. Iki kekuasaane Gusti Allah. Iki ora mung tembung lamis ngoten. Orang no sesembahan, orang no panggonan sing digantung ke nasib, orang no panggonan sing dijaluk sampai turuti. Illallah kejowo namung Gusti Allah ngeten niku. Al-munfaridu Gusti Allah nu ijen, kang ijen niku Gusti Allah ijen. Awak dina bayangke lha wong dunya isine akeh kaya ngene. Uang yo wis ini koyong ini, saiki ki uang ini alam dunia ki jumlah neng meh 8 miliar, lha kok Gusti Allah teh ijen, ijen ini toh karepe. Pancen Allah Taala niku la syari dalam orang asupan. Huwallahu ahad. Yo pancen mung sami liyane apa? Lah liyane iki lak gur gawe anu to, gur dolanane. Nah kalau ngarani dolanan ngono ora dolan menungso kadang kahanan jungkir jembalek ngono iki rumangsane wis
urip ngirup asana Gusti Allah ibu nyutrake elah kudu ngono nyebut ngono kuwi nar bodong ni akeh malaikat domo sama sing ndelok awak dibingung kedebikan lho wong kok arep bodho kok bingung yae malaikate ngono kuwi yo wong aku ora bingung ngono ya lan awak dibingung lan jawab nek kowe ngono kat ora bodho ora dadi Allah al-munfarid ijen maksudnya jen kok nguasani kabeh lha awake dhewe niku latihan seko bareng-bareng sing marake urip ra kepenak iki marake pikirane kepenak mlayu nang Gusti Allah sing Maha ijen lho maksudnya iki dalan sing paling pas kanggo sembarang kalir iki mung nyang Gusti Allah. Jadi nak ijen ini nampung karuan bener. Dan itu almun fardu bil aloma kelawan keagungane wal jalal lan kekuasaane pun itu al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfir li walidayya wa lijami' muslimina amin wa 'afu minkum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.